Sindene gede-gede, Dik. Gila. Jenenge padha Muhammad. Kita Muhammad Rina. Muhammad Nasir. Gulune kaya banyak. Ngomongnya wongge sinden kok kebet isin sore mau. Sumpah kowe mau ngomong ngono mek wongge yo ngono kuwi lho. Iki tanggapan ngene bolone dhewe. Sumpah. Sinden ora. Ngono kok isin kok ora ning omah. Ora. Ora mau. Isin digorene. Lah yo ngono kuwi lho. Sing ngene iki ora isin kono ki omahe kentung. Heeh. Dek kuwi durune dhewe kusipin. Gosipin. Iku tanggapan Renat ninet isin. Lah yo salah lagu langsung. Jaluk kebelet. Ngono kok ya. Iki mau beda dari yang lain. Kok beda? Sindene lanang wedok. Heeh. Mbak Rina karo Mbak Nasir. yo Kang. Pak Le Nasir karo Mbak Rina. Mbak Rina iki mantan jadil biyen, Gus. Iya. Jan istimewa saiki sih. Iki mau request bola riok seniman kene dari Mbak Rina iki pengen roh edreke. Iso ora Aceh. Season netrek ora. Rina. Aku mulai kok edrek. Matanya gue iso lho gitu. Dengan apa? Gua alus apa sih? Dengan apa-apa kok. Ayo aku duwe etika. Terus. Attitude. Terus. Kesopanan. Terus. Ngomongin pakai ini. Ya terus. Lha mentolo arek iki. Terus bubuk enek nanya. Aku ora tok aku lek yang ini munggah malah tangi. Tangi maksudnya. Feelingnya iki mau tanggapan ngene bolone dhewe, Dik. Iki ngomong tanggapan sapa tak tuaku. Heeh. Sahabat. Sahabatan aja kaya ngono aku ya tanggapan ning ya becek. Kok sekirane kaya busuk kuwi ngomongnya ketua Astra Surabaya tukang dadani ban job Todon ora. modelnya kayak kontainer pintu becek ora awake dhewe teman sejak kecil loh. Iki masih pilih dadi manten, Dek. Kowe kudu piye unen-unenmu? Aku ndak susul. Oh, sore ya ya. Jan iki sing rawuh mayoritas 70% seniman reok. Ah. Pak mongko iki seniman riyo ki saka insyaallah saka etan rumpuk, saka lor rumpuk. Lah iya. Saka kidul yo. Enake lek guyub rukun yo, Dek. Guyub rukun. Awake dhewe tanggapan ning Sumarata ping pira, Dek? Setahun belas renek. Iya, Blasi. Sampe ora enek tanggapan yo, Nang. Nggih, muga-muga Apa? guyub rukun pas bulane reok Iya. Mas Ipin sing dadi manten. Manukmu nyapa? Gringgingen. Lek ngomong gringgingen karo ngarayun. Mas Ipin. Wah, gatek rambutnya kaya ngono. Mas Ipin didongakne endi mantene lanang? Mantene lanang ndi? Wah, mantene lanang gedhi dhuwur kancaku lawas. Muga-muga Mas Ipin dadi keluarga yang barokah. Sakinah mawaddah. Lah ya wis, sing penting kuwi. Iki mau dirawuhi ora kur kabeh. Dagelan TPRI ya nek. Abah Kumir. Dagelan TPRI ya nek. Barokah ya. Lho. Pak Samudra. Ki rawuh matur suwun. Wis komplit Mbah Molok saka Argentina ya, Mas. Awake dhewe wong sing ora wajahe malih. Selama reokan puluhan tahun wong sing wajahe parep panggah ngono wae srompete ya lek ngono molok sampai bocah-bocah ki wis enom-enom lemu-lemu awake ya wis dewasa panjenengan awet enom wis Aja ngono ngawur ae. sapa Lha iki mbiyen ora kodang karo Pak Dirau apa oh iya iya Kodangnya sono kok sekondang reokan ya kodang tetetan sono saiki wis tutup sonongko. Iya. Lah aku guyu lho Pak karo iki tenan. Pengalaman ki wis reokan santai ya pengalaman. Mbah Molok tanggapan karo awake dhewe kencana wungu ning Malang. Tahun 2012. Iya, Pak. Tenang, Bi. Bose di bose Pak ya. Kaya iki lho saiki. Kuwi tenan pengalaman aku. Aku karo Mbak Leyo ya 2011 Desember 2011 tanggal 31 terakhir ya. Kabeh diudhokne, Pak. Jarine sesuk 2012 kiamat tak udhokne kabeh. Bocruk.
Lah kadung diwuduk ning kabeh entek kono. Lah sesuk ora sedo kiamat. Ayo. Ngene. Wis kuwi ya Yo kan kenangan masa lalu. Lah ya. Nek ra ketemu ngene ku ya mungkin nek reunian. Oh iya ora ge reunian ya. Wis. Kan wis ora diiringi. Iya. Bapak orkestra. Oh iya iya iya. Wis sementing gaya iki dadake sampe mbane pokoke iki engko tampile los. Los. Yo lagi iki lho Dik, awake dhewe tanggapan ganongan anggap ganongan. Kendong pungki. Kemelelet kowe. Kowe bayari aku kowe ora ganong kowe. Kowe ganteng-ganteng ya. Kemelelet kowe. Oh. Pungki omonge kan sore. Aku repot terus meladen terus. Lha karo meladen karo mangan iwak. Entek. Yo. Piye iki? Yo engko tetep kon joget nang dirkas. Yo. Pas panitian go duit ya. Sapa bapak ditane? Ketemu mungkin. Oh iya iya iya. Kasbon go. Kasbon go. Ayo. Ayo, kita rada mikir nih. Oke.
tau kabeh salimono karo Pak Kodur jajan kok Korea sisih. Mas 10.000-an. 10.000-an Pak Dur. Bocah cilik-cilik iki jajan Korea. Lho tak tekoni. Cek. Oh alhamdulillah tudung tenan. Dan itu bos Ahmad Surabaya. Sambatan ya. 200 lho, Bang. Langsung salaman karo bos Astra. Mas Terang. Surabaya di Surabaya. Surabaya. Orang tudung pucat. Ya sahabat becek, kabeh becek ronggong. Oh. Wong anu lho. Busuk. Sok awake dhewe teman sejak kecil. Napa? Nggih. Iki Pak. Pak Kendung, iki Pak Eka Pak Kendung. Nggih. Kambyong niki bar napa niki? Ganongan kambyong sak lagu terus dadak. Oh nggih bayar nggih, matur suwun Pak. Pak sinten sih? Darweni. Pak Kendung yo. Matur suwun kagem Pak Kotor muni salah sita. Pak Kotor piye matur suwun? Pak Kotor. Pak Kon. Pak Tur. Matur loh. Tapi kurang satu ki Pak. Oh, apa iki? Abangan siji. Ya. Pak Kotor. Kan dia sing anu kae. Muridnya yo sih, kan. Ini bocah ini. Kotor. Bisa urung. Wes entuk urung entuk. Oh iya gitu. Astra patang tahun Bu ya. So. Ban sitok iki 850 to. Ban Astra sitok 850. Sumpah. Selawe belas ya. Ayo, iki sinanggap aku kendung karo puge ya disolahne to ora kira-kira. Yo, ngendi bocah?